Tepuk tangan untuk Niken Salidri. Ayo Kriwel. Jan, aku sebenarnya nggak ngejajah lagi. Panen totalitas. Beri tepuk tangan untuk Niken Salidri. Ayo Cahayu, sebelah oleh di tengah kini. Ayo pencetin no. Harapnya di hati ini sekalang buat mengor Sabian gue, Sabian. Wah, iya, iya. Hadir, hadir, hadir. Eh, sampai jangan penyanyi, nyanyi. Oh. Hei. Iya, iya, mayangku. Dua tambah manis. Bukti maklar ik. Sampai temuniko. Waktu kok ya ketekan lu prae maju ning ngarep nyapok silit ning ngarep lho maju. Ayo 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 terus raibu ya yo. Iki gak jinak. Daerah jinak balas nyakari wong ya. Dene kan ngono sih. Ayo niki. Jajal karo wis kesurupan te kono no sing nyusupi sapa kuwi. Cepatnya menyanyi kayak orang kuno ini kalau beri setan gawat kita kena asam urat jajak cepotan topengnya cepotan teko nono dati yo watu apa enak dati watu baknya demi te pilek iya gak pilek lalu enggak kena upase jemit. Ah, niki, Mbah. Eh, tak ono. Ki jemit kok ndi tak ono. Niki, mriki, mriki. Eh? Ringo, no. Iki biayaan sikile. Hop. Sikile, oh, lu. Eh. Aduh panas. Hop. Lu. Ki ono ki jemit gendeng iki. Lah sing ngendi bokong di mendut gak welut kedele. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah iki ora roy omong wok ngene. Sik benakno sik nggih. Kon basane basa Jawa nggih, benakno nggih. Lah dadi tan roy jopong ngewes gak ketor. Iki malah geblak. Ayo, nu se titik kau ni di se. Oh, nama ini Sintan. Atu. Jenenge Atu. Nama Atu. Nama. Oh. Nama Atu Dono. Sintan. Dono. Dono. Des.
Dono Des pinten? Sinten? Dono. Dono, nggih. Ya. Nah, nggih. Aku lho cik Pawut. Parut. Kok setan go parut? Pak, apa, Mbah? Cik Pawut. Aku cik bocah kok mbecelok Mbah matane lho. Ini iki lho, wong tuwek diwatak-watake. Demit gak duwe. Aku cek iyi lo. Oh, cerita lo piye iki, Dik? Nggih. Dik, pripun? Kok sampean mlebet teng Mbak Niken niku pripun? Nyuwune napa? Nek mau sing dadi ketekan mi mau eyangku, namanya Eyang Putri. Terus Eyang Putri saiki wis ngalih toh. Genti atu. Genti sampean? Hooh. Lah yange sing Putri kok gak gelem bali meneh? Aja ngesane Eyang Putri ne wis suwek soale. Suwek? Eyang Putri ini suwek. Lha iki sampean njaluk awu ombok, Kak. Apa? Awu ombok, Kak, sampean. Heeh, awu ombok. Awu iki apa? Wah, iya ngono. Cilik diciliki omong cilik ya angel. Njaluk to ombok, Kak, ngono lho. Nggih. Piye? Ombok to. Heeh, njaluk to ombok. Aku uwon mobil-mobilan nenek gak sing wingi ngene. Oh, nyuwun Bapak Saleh. Jalan mobil Bapak? Kupengmu lho. Ya. Mobil-mobilan. Mobil-mobilan? Heeh. Oh. Lah nek ngendi tumbas? Nek tumbas gak ero. Hah? Piye to ki? Ya wis nek ono kon ngekeki Saleh nganu ae duwe ae wis. Nah, motrot. Tak tumbas dhewe wis. Tuku dhewe apa nek wis. Biasane mobil-mobilane sing kawe regane 100.000. Kuwi mobil apa? Kuwi 500 mobil kredit iki mobilnya. Mobil kawe lho wi. Iki nyuwun Bapak Saleh. Heeh. Oh, niki Bapak Saleh nyuwun mobil-mobilan. Nyuwun mobil-mobilan 100.000 wis gak apa-apa 1 juta ya gelem kok. Lah, kuwi lho demit ngarani demit kredit. Demit goblok. Iki lho, musuhmu iki. Niki. Sedap. Matine biyen kena apa Cahyu? Aku dhisik kae to. Apa tak kon numbasne mobil-mobilan terus mari ngono gak gelem tak peksa bapakku tak pateni lah kok nang paten-patenan. Lho. Sedap. Iki bocah iki ora sak bae. Iki bocah iki. Tak pateni ya, Pak. Sedap, eh. Sing mau pateni sapa? Jalur duit tiga apa toh? Tuku mobil. Piro? Avanza biasanya kayak second 500. Kisah aja nih dumbe toh ngerti rego mobil bareng dah. Apa? Jalur sangu. Jalur sangu. Wes ngene. Kipe naik biaya kan gusir rene sing nyangoni sopo aku duwe rene sing nyangoni ini kene. Ya wis tenange tak jalukne anu apa iki bosku Pak Tambah. Mas Doni jenengan suwene Pak Tambah Mas Doni. Aku selak kesel aku. Selak kesel lho niki. Mas Doni jenengan suwene Pak Tambah niku dadi pendente. Penyok ndi penyok? Nyok rene nyok Ipon. Lha iki lho Pak. Kenapa nyapa? Ngulur mau usane ning aku penyakitan nek pindho aku kok. Eh, hey, weki setan mau setan-setanan? Setan tenanan. Masa? Oh, andang dia tau duitnya kena gambuan aku. Orang enak iki loh, duitnya. Pasilah nata langsung ke mana loh. Orang enak. Gusir namoro loh gara ya, aku juga boleh tambah lagi. Nah, Pak, terus aku kapan? Gak tau. Ya, wes. Anu, gak enak, wes, mari dewe ya. Mat, digambuin nanti tak bobone. Iki loh, gaya, jadi bus, gaya. Anu gabui ya, ayo gabui. No. Nu i apa? Linggo. Nu es apa? Aduh. Nu isi lembu papa nu disor. Nu lenggah, mak celak, mak brus. Ini kalau no, kalau mau nih. Awes, kita kalian ketahan. Ketahan ini kayak rokan bora. Ayo banyak orang pecek. Thank you.
yo malah. Wes Joko, Jokomu sing kleru. Lah aku sing nampan iku wis nambani yo. Yo kok kadal lho. Iki opo neh? Wes mari ta? Ki nang ditok iki? Oh, lupa ingatan untuk iki. Piye? Tanggapan kok iki mau? Terus aku nyapu kok nuk nek ngisore. Dadi yo, Mang, dadi yo. Oh. Oh, gak sadar. Turun kanan deh. Oke. Bocah. Ini lho pemen iki panane opo iki? Wes. Lul. Piye lo cah iki? Duh. Niat tulungi bare tes jane. Nulungi. Ayo tangi. Nah, ngene lak yo. Lah, ngono lho. Asine ngene ayu. Tapi jamu nyapa lo jane iki? Heh? Wajahmu nyapa? Di ora telat-telat kae. Kita telu iki sing gum dipatah sapa? Risa, Risa. Risa. Ya ngono. Aku siji loro telu iki sing dipatah sapa? Ape ora? Ora dibojo goblok. Kaki lho ketoke. Kaki rong duwe pacar sing pindho kok wis goro-goro. Kok prediksimu elek dhisik. Kene pindho, kene mau rong to, klak rong. Sementara sih. Kamu rabi pindho payu ya. Bepong sapa? Payu kece payu. Payu kece. Kene pindho kowe wis rong. Ayo jali. Ayo rasa omong ya. Bocah wis pindho. Kene pindho kok ngawur ae. Ya wis sik, aku lek mlaku mbek iki dadi lek nek di Candra lho ya. Ono kowe kaya apa? Jajal ya. Kita mlaku menjadi mantan. Meniko para kemanten sampun wonten sasana sanggar pamujan setunggale manten setri kenging kejala setruk setunggale malih manten jaler kenging kejala asam urat. Menika nggih manten ketek-ketekan. Iya rak. Jeneng. Pak, lek aku mlaku mbek iki kaya apa kok? Putri gandeng apa? Putri gandeng. Nganu putri gandeng bedes. Heeh. Oh. Raine kaya ngono rumuk kaya ngono ae to. Ganteng len, Lenu. Sakmene keane sing gandeng dhewe iki. Seta, bocah cilik kok ngerti cah ganteng lho. Sangsek no, wes dilok nih ganteng kok rancang nih. Bos, ini bayaran gue tak kasih. Bayaran gue lah pira. Kredit terus ya, min terus apa lah nih? Bayaranmu bawa utang sek no. Oh, gitu ngabi. Ayo, ya. Jajal ganong atau bedi entri karo niken. Oh lah, cah telu ki gandong. Ganong. Lah lah, ganteng tak dilok kok no, sepet tau gini masih. Apa gak enak ta, Ken? Elek. Mosok to? Alah, nek trimo iki mbek aku. Mosok? Jajal contohno, Ken. Pengen roh aku. Kok ben diedrek karo Meje. Ji, maca oca wedok, Ji. Nggih kruduk, Ji. Kok ben gede iki tenanan to, Ken? Iso tenan to? Lah, lek aku wis barang-barang iso. Lah, seta. Apa dadi bapa ya kecil mana? Ki penggandunge wayang karo penggandung kondang kabeh. Mosok kondang? Alah, Ji kondangan aku to. Masa tak kan? Ah, aku ora percaya lah romo kayak contoh. Yo ndang contoh nono. Jajal contoh nono sik, Ji. Sing garong sitoke wis sing ngedrek Ji. Oh,
piye Ken? Contohnya kaya ngono wis termasuk pengganong api apa gak wi? Elek. Lho, pengganong tidak handal. Mosok to? Wis tidak bisa di aku iki tidak bisa diragukan iki ragu iki cacahe. Cah telu iki ragu karo cah telu iki. Oh jajal wis wis dibuktekne jajal sing ganong wis dhewe diadrek niket jajal. Jajal iso tenan ya to gak ora ndi? Ya iki penyoke ra nyambut gawe ngombang ngombe. Ayo jajal, sing ganong minje, sing ngedrek niken iki. Beri tepuk tangan Niken Salitri. Pokoknya sama mulai gede ini ya. Ayo. Lu cek lo bawa salah. Jajal kowe. Aku. Heh. Jajal. Gak usah. Aku gak usah nyedrek. Aku sang ganong sama si nyedrek. Siapa? Ayo. Gak kuat. Bongkongmu di. Ayo makanya kuih aku tak sing ganong. Sing nyedrek kono. Heh. Oke. Di. Nyedrek mau ganong salto. Nih enak-enak tunggal ya. Ayo ganong. Thank you.
aja ya. Iki sak ngene sak ngene dhewe kok oleh tumor. Beamu to. Aja mudun. Piye? Wis ngapik wis. Wong dadi diparani semlayu mundur-mundur. Jare niki ini wani gak to? Ayo, wani ora jare we. Piye, wong jare ne profesor jare ne. Wis gede-gede kok mundur-mundur e. Lah wedi ketularan e. Ketularan irenge. Piye? Bene elek penting ireng. Lek putih gak reget jare buku. Piye? Iki Piye? Oh, anak apa iki? Anak sangu iki, delon tak leh sing nampani. Heeh, oh, klo. Apa mi, Bos? Iki ra ketok iki. Min iki. Wah, ra ketok. Kena tulisane. Sing sampean ndek ingin tak critani. Ya, Bu. Ndek iki akan ditelepon ambek Gus Gendeng, ya ta? Piye? Dene kan pinten teng mriki, ngono. Heeh, Sus. Alah, Gus, kula niku kalih panjenengan niku lek iye. Apa jenenge sungkan ngono ape ngarani budget iki kan sungkan. Heeh, lah terus. Terus mari ngono, wes kula kalih amal mawon, Gus. Oh, lah terus. Sing mikir bayaran kersane Pak Soleh ngono. Oh, iki apa iki? Iki apa, Bos? Hah? Apa iki? Diwoto. Oke. Rangkaian acara tanggal 26 Agustus malam hari guyon maton percil bersama pengajian Gus Gendeng. Wong bodho Surabaya. Brigjen Pol Gus Eko dari Wonogiri. Pang rangkaian acara hari Kamis tanggal 25 Agustus satu pengobatan gratis sunat massal. Apa ki? Apa ki selawatan Mbah Jamrong dari Madiun. Siap. Ki, aku kon macane tok ngono. Gak ditanggapi berarti. Ngono kon macane piye to? Iki pripun? Gajah. Apa iki? Iki mongono ngene to. Wis dik niken wis ngedrek. Iki kan cara anu dik niken cara anu sing rada cilik-cilik tak golekne sing rada gedhe-gedhean. Barong. Oh gak. Ngene dik niken. Gajah aku pengen rusak-rusak diendrek Mbak Nopi koyo piye to iki?